Ayo,
Kamu ngomong ke ibu bapaknya. Bapaknya bilang ke anak-anak di depan atau ngomong ke ibu langsung? Iya, ngomong. Jem, awakmu teko iso mudeng jawab kok ora. Wes. Wes, saya cepetan. Apa? Ngomong apa kon? Makane lake juga no. Kon wis pirang tahun kon nularani ini. Sampai sate gong ngono. Cepetan. Wes ayo aja ngalem-ngalem. Kesel aku tenan. Ayo ngomong kok kesel. Kok aku seneni be kono. Air ini gak merano. Yo, engko aku diseneni. Ayo, yo apa? Aku ora wedi. Ayo, raine benano. Jam. Iki raine digawe lek. Jadi, ini sebetulnya dibuat galak. Jadi gak tuwe lek. Enggak apa-apa, Pak, santai. Santai lah, Po. Wis dicoboi iki, Pak. Ayo Mareno, mau dikongkon kini. Saiki wek kene, kan aku tangane aku loro. Aku kesel. Ndak mau tulungi. Topeng kurang kok kira aku gak ngeru aku panas gak ngurus panas ku bisa ojok kadek ngomong aja cepet sing wasno iku kabeh ya ngitmu gak tambahan mah tambah lucu setan gendeng kon. Burung. Motone. Motone kok kayak apa perselen? Apa jenenge? Soflen. Soflen. Ayo, ayo. Kita enggak ngaku kon. Ayo, motone coba ayo. Perselen tok perselen tok are. Soflen. Cepat. Begini, tagihannya aku. Punya pasangan. Iya, ayo pasangan lagi cepat. Kok dah iso muka Bisa ayo cepetan pasangan. Terus nih. Kurang dibuka sini. Oh, alah. Cepetan. Mangel yo. Pasangan di motor ku wis. Ayu. Ayu. Ayo. Topeng sing tipis iki kok kira gerung ngono. Anu, gerung ilang ayo. Ayo. Pak. Loh, kok nambe aku kon. Ngelama kon. Suwen dan wong akeh.